Bawartosanasi pun poro pamirso awet karamanani pun dumateng tulanan. Samadah saking muja-muju umbul Harjo kita ngejokarto kasil mempaakan tulanan jadul ingkang gunggungi ngancik atusan iji damelan tahun sewusang atos widak dumugi sewusang atos sang, ataswita, sang tosonan. Saya sendiri pernah bersihkan ini pesawat ini. Kados Mekaten wujudipun dolanan jaman rumien, ngkag dipun kelmpaaken dening Suriaadi, warga Mujamuju Umbul Harjo, Kito Ngup Yogyakarta. Dolanan ingkang dipun kelmpaakken witwi ta kale hewunan menika, Damelan ta sewu sangang atus swidak Eggo tahun sewu sangang atus sangang dasangan. Dolanan koleksiipun Supriyadi menika saperangan ageng mujudaken dolanan tin toys utawi dolanan ingkang dipun damu saking bahan seng. Maneka warni jenis saking dolanan ingkang dipun klempakaken andawisi pun mobil-mobilan, robot, montor mabur, kangkang-kanggang bedil-bedilan. Dolanan menika dipun lampaken wonten ingkang lumantar cara dipun surung utawi friction, gadaken kunci pemutar utawi wind up. sartong ginaken batu baterai utawi baterai operator Dolanan menika ta meland saking manca negari saking Jepang Tiongkok Hongkong, Jerman Itali enggo Taiwan sedaya dolanan jadul kadanipun subriati menika denipun tesing kauntenanipun kasep lan cek dipun lampahaken sedoyo piambakipun <laughs> maratelaken pilih Pepinginan kelempa akan dolanan menikoli nandesan jelaran alikotose alit, menawi badinyu nyuwun dipun tumbasaken dolanan dumateng tiang sepui pun beten turuti. Saat sambudipun, gadahulu betu piambak, supriyati salajengi pun katus dini ngesoakan pepinginan rikolo teseh alit. Umpami pun hitang-hitang kok beten kanu gini, antar setelan-setelan kalah yang unang dalam sambun, tertarik-milai tertarik mainan-mainan tertarik, jadul ganteng Nah, nika sakit lagi penuas taniin apa, dendam masa kecil. Kalau rumihan dalem kan kepingin-kepingin ganteng, dulanan-dulanan ganteng, umpami nyewun ganteng-tukung ganteng dia. Eh, bak ganteng sa nguling-nguling, li naenges ganteng, jelun-jelun, <laughs> nika beten-beten pentu basa kan? Amal lagi kalau nantan rumihan, kebanyakan dalem umpami non-Sewu. Uh, Mbak Menawi, Wonten Semarang, Wonten Solo, Wonten Kutarjo, Wonten Purworejo, Wonten Jakarta, Surabaya. Ini dalam remen, anu, sekalian misalnya Wonten yang pekan kelidikan. Supriyati tering marah. Yang salah penting lempak akan <tik> utawi ngoleksi tulanan jadul yang <tik> baik pun tan sah patos. yang sak papan. Tulanan jadul mengatakan datus nostalgia utai pengenget-enget rikolo jaman kawuri. wo Vidiantolan Abdul Rohim, Asum Palapureng.